Bagong kuwi sapa? Ratu ya dudu. Kok aku durung tau krungu jenenge. Ngawur wis tau aku dadi ratu. Prabu Patrokol Baworsari. Biyen jaman semono. Lho, apa tau dadi ratu? Tau wae. Ra percaya nanggapo. Bagong utawa ora. Nanggap konco nanggap anggepe apa? Wah, yen ngono komplit karang kadempel. Sinuwun. Enten apa sampean rawuh enten mriki? Sajaipun wonten wigatos. Yo, pancen bener. Lan dadi kawruhanamu Semar. Sayektine praptaku ana ing Karang Kadempel iki merga ngertiya usana sak candra tengkul nggo dina samengko iki negara Kumbata Sarembak kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang pralaya. Mongko nalika semana tumuli aku nyadong timbalaning para dewa. Kanthi sare-narite semek ron raja mula bebantal Bata Sarembak